Kok apa tadi? Yo pen lu panas. Wah, aku sireng kok. Eh, ora popo wis kene, mburuk kene. Eh, kan? Halo. Nih, balik lagi karena aku Jonah Underground Magician Mugren. Baik, kempleng. Mas Mugren. Dan satu lagi. Selebgram nomor 1 di Wonogiri. Rina Vanessa. Rina donde tatu dundano tiro tatu dundano tatu tatu. Tahu kleng. Aduh. Kalau lu ngomong kayak gitu. Ngomong nang hebat lu. Gimana? Iki aku seneng nggon Wonogiri paling ujung timur. Ujung timur daerah perbatasan Jawa Timur Jawa Tengah. Lagi ada yang explore ndi? Iya nggon Purwantoro. Nah, dhewe melangkah mundur ini wis Jawa Timur lho. Iya, kurang keren iki. Nah, iki aduh datang lagi ke sini. Tempatnya di Biting. Enak apa Biting? Jatisari. Enak boh lele. Lele gedene sak pupu. Jadi enak. Ora enak kri-kri piye. Dari nang pikiran kuwi sing gedhe. Tok. Kemen. Kudu acara kita Wonogiri. Nonton lele sing gedene jare lelene yo. Horor. Sak lelene ora entuk dipangan. Eh, ora oleh dipangan, ora oleh dipancing, enggak boleh disakiti. Pokmen wingit pokmen. Heeh. Kayak aku enggak boleh disakitin ya. Tapi kamu dimakno lah. Nah, ayo kita tuh acara Wonogiri yuk. Guys. Sungai yang membelah Jawa Tengah dan Jawa Timur ini yang terletak di Kabupaten Wonogiri dihuni oleh puluhan lele mistis. Bahkan mitosnya siapa yang berani memancing melukai lele mistis ini, nyawa taruhannya. Rapatut men, terus pokoknya nonton bayi. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share video ini. Mana nih men nonton Wonogiri men? Dua, satu, okay. Yuk. Si ngadep rono kudu ngene. Pak kongi rodok jentit. Iya men. Ya wis tekan Purwantoro. Purwantoro pojok dhewe. Iki kok men melangkah pager ono wis tekan Jawa Timur men aku men. Nah, rene iki goleki opo jal? Lele. Enek lele sing kaline cilik tapi dijukuk ora oleh. Padahal kukare demek ngono ora oleh. Lelene gedene sak rina-rina kuwi. Iki kudu lele iki. Opo? Apa? Fansmu akeh banget. Wah, akeh. Selamat malam Sah Yang. Pak Marno nggih. Nggih. Kok mboten bungane napa Pak Marno? Lah wong tiyang kuno kuwi ngoten niku, Pak. Asale nek nyukani tenger. Biasane nek iki nama nggih. Niki daerah pundi? Jatisari. Jatisari? Biting Jatisari. Jatisari jan nggih. Purwantoro. Wonogiri. Wonogiri. Kali niku namine napa, Pak? Niku kaline Boh Lele. Boh Lele. Kok diarani Boh Lele kuwi? Boh Lele niku lelene enten serbu. Bu niku nopo? Mbah niku kretek. Oh, nek cara nggone aku bu. Nah, nek bu nggon pinggir tok ora enak kreteke. Nah, niku diarani mriki bu. Niku kaline perbatasan Jawa Timur, nggih, Jawa Timur. Sejarah niku pripun kok mboten asal dijiku niku? Sejarah niku mbiyen niku ngoten, didaku cara niku. Didaku. Didaku barang sing mboten ketok. Berarti masyarakat dulu yang anu. Nggih, mboten nggih. Kau nak pemanen ini kau di pendat tetap mungkin buat nolak.
Napa mawon? Kok riyen saged didaku niku awale pripun? Awale ki ngoten. Pemocuyu niku nggih tirase gebo. Ning nak lele niku sapi. Terus anu niku wader niku pitik. Berarti nek setiap jiko niku ijole? Ijole niku. Nggih. Nggih, pokoke tetep diijol, njalu ijo. Njalu ijo sing nunggu niku nggih. Nggih. Nunggu niku. Nek ketok napa ngomong swara napa ngimpi nggih, kadang-kadang ketinggal, Pak. Mudah-mudahan ngoten ketinggal. Terus ijol-ijol niku pripun? Prosese niku sejak dulu napa enten sing mboten ijol terus terus akibate napa ngoten? Nggih, nek mboten njalu iron niku mboten tetep-tetep saged, tetep njalu iron. Njalu iron. Nek mboten maringi. Nek mboten maringi ya nggih tetep kudu tutu. Salah satunya orangnya ya. Nggih. Oh, amin. Dadi nek enek gon kali Bu lele. Ojo mancing men. Wis pemen Pak Polinge Pak Marni ojo mancing nek makane men mboten ono. Mboten napa-napa makane nggih malah remen. Niku lele gede dhewe sepinten? Nggih ageng-ageng sak. Nggih. Kalem bae. Nggih, sakupu. Mati kuwi. Biasa. Nggih. Sakupu ngoten. Yo kan aku praktek nih gedene lho, guys. Niku nek setiap ningal jenengan ngertos ngoten, setiap napa? Ningal sedanten ngoten ketok. Nak riyen niku enten anu. Ning jemae jemu kliwon. Jemah kliwon. Setiap jemat kliwon iwake muncul sedanten. Nggih. Pripun niku? Ya niku carane iki kirang namriku napa nggih baris ngoten kok. Senam carane. Senam. Cara arane. Oh, sehari jemat, senam sehat jemat. Nah, amure kowe dhisik senawi ben jumat aja. Iya. Nggih. Enten kejadian sing mboten anu mboten pripun. Apa misale wong jowo mboten ngetos go mantuk. Nah niki apa ternar iki. Nah niku nak panen tiyang tebih gek mboten semer mboten takok-takok. Nggih kula parani teng anu pun iku. Kula elekne ngoten. Nek kesene nekat. Nah nekat pun monggo. Kula pun pasrah nggih. Nek mboten percaya ngoten nggih. Nek kula kandhani mboten dek mboten gatekne pun monggo. Ning resiku si, tanggung ki ambak ngoten. Lah dulu kok iso sakete jaluk ijol ngoten pripun to dek? Nggih carane iki sing celak. Sing celak niku sing diganggu. Dadi sing sakniki damel perjanjian ngoten. Nggih. Jenengan dalam perjanjian. Nggih, nek mboten ngoten kan ngamuk. Oh, berarti riyen sing mendhet niku tiang jaba sing kena. Sing jamuk. Nah, ngoten. Bisa mriki. Nggih, namung nggih sak. Sak lingkungan. Nggih, sak lingkungan nggih. Upami banjir ngoten pripun, Pak? Namung minggir, Pak. Lele minggir ki, Mbak? Nggih, nek apa mau keling nggih pasul meleh. Mbah kula pengen ningali lelene. Nggih, monggo. Kesa ngeterne jenengan. Agat, monggo. Ayo men, nonton lele ini sing gede-gede ini sak pupu-pupune Rina. Pak Dini batine astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Kenapa nek enom ge Pak? Nah, kajene awake enom. Putune dhewe putune ganggu Rina. Nah, men, ayo nyangkali. Boh. Boh. Bolele. Bolele, yo langsung. Bolele, yo. Gas. Aku wis ketemu wargamu beberapa kali mampir meneh. Namine Pak sinten? Marsun, Pak. Oh, Marsun. Nggih, Marsun. Oh, Pak Marsun. Kowe teko Joko. Oh, niku statuse napa? Nggih, status Joko niki anu. Status Joko. Waduh. Niki lho Pak Jendes. Oh, nggih. Enggak ngleresi. Mangewu, Pak. Pak Pak Marsudi langsung dilenggeng ngono. Wah, nggih. Waduh. Pak kula badhe tangan-tangan, Pak. Nggih. Menawi niku kali niku wau boh lele. Boh lele nggih. Jenengan nate nepangi napa, Pak? Pengalaman ini jenengan. Oh, ngaten nggih, riyen nggih. Wonten tiyang mendhet, tiyang mancing. Nggih, wonten tiyang anu ngaten niku nak mantuk. Nggih, nggih, wonten. Pindho napa lembu petiange kadang nggih. Sakit iki. Niku tanglete ngoten niku. Nggih. Itu penampakannya pun nggih langsung di tututi mawon nggih wonten nggih nggih mestine nggih wonten wujud nggih sing bangsane ketinggal tiyang jenengan membo tiyang membo
Tapi jenenge malah kerep ngertos ngoten nggih. Nggih. Pun biasa nggih. Pun biasa. Tapi mboten ngeten iki kok apa. Pundi, Pak? Biasane nggen sing-sing nggih, nggih. Dadi rene wae wis pokoke men wargane ya welcome. Pokoke men teko langsung penasaran. Penasaran karo Buh Lele kuwi. Langsung rene wae ning Giting Jati. Jati Sari. Pokoke nonton Lele, ngono wis kita tujuane rene wis. Jangan lupa mencari Pak Marni, oke? Kalau ke sini petunjuknya itu ya. Yang menuju ya. Yo kalau sapa ngerti kok enak netizen pengen berjodoh dengan silakan komen bawah ini ya, komen bawah ini di subscribe di Udi. Nanti akan mendapatkan Rina Vanessa. Oke, kemudian hari ini udah dari udah jadi selesai sih Rina Vanessa. Guys, selamat untuk dia mendapatkan Rina. Angel. Langsung komen aja bagus, komen wes. Untuk Jesse ini kucium Rina Vanessa. Iya. Tanda tangannya kena Vanessa. Kayak gugup. Oh, itu. Ya, langsung lanjutnya yo. Matulir Pak pemancarane. Matur nuwun. Nggih, nggih. Kula badhe lanjutne lampah. Perjalanan. Oh, nuruti kenteke ati jemangkang laku kedhe penetra. Jan opo? Jan opo kowe ngono kuwi? Aku tak melu. Yo. Aku tak golek. Melaku yo nek. Iya men, kampung tersembunyi. Iji asli to, pemen wis langsung rono wae. Sing dek wingi urung dikonfirmasi, kampung tersembunyi saka Joko Ikshana. Dihanguskan langsung di studio. Oke, stop. Menang adalah Hendri Andoyo dengan komen sukses terus Mas John. Saya sangat suka acara ini. Bagus, bisa lihat Wonogiri asli. Beda dan sangat inspiratif. Wis Wonogiri men, Wonogiri channel YouTube nomor 1 di Wonogiri dan di Jawa Tengah. Wis rencananya di Indonesia juga. Kota apa tapi? Wis ora apa-apa, men jeneng mimpi setinggi mungkin. Oke. Okay. Nah, men, kowe sing menang langsung konfirmasi ke nomor di bawah ini. Langsung wae hubungi admin, dikonfirmasi, kita kasih waktu selama seminggu. Oke. Okay. Yuk, langsung lanjut nonton. Nah, men, iki wis tekan kali Boh Lele. Boh Lele. Nah, iki mak gawa pakan. Nek rene gawa pakan ya, men. Gawa pur, gawa anu nggih Pak, sego, pupuk, saged pupuk. Nah, iki proses makane. Men, lho, sawangan, wae gedhe-gedhe biat, men. Pangeten iki biasane anu apa nek mboten enten sing makane pripun, Pak? Mboten ketinggal. Mboten ketinggal. Nggih. Berarti kudune nggih mbet to pakan nang kajeng ketinggal. Coba Pak nyuwun, Pak. Enggak. Ya, nah. Makan ini. Akhirnya kan makan dirinya lah, Pak. Ya. Lu. Ya tenang ya. Ono. Cus. Ini termasuk anu ngumpul sedane nih, Pak. Dereng. Nggih. Gede-gede banget iki, men. Tenan. Niki napa tuh saya enten sik luwih gede mleh, Pak. Men, iki bukti nek enek kene iki lele iki ora untuk di pancing jiku nggih Pak nggih Pak nggih. Pancing. Pancing. Makane gedhe-gedhene lho sampean. Enggak boleh dilukai. Iki bukti tenan iki, men. Niku kok enten pertigaan nggih, kali pertigaan. Nek sing kali sebelah niku nggih enten lho rene. Boten enten. Tapi angsal iki nek anu niku. Sing bening nggih anu konsumsi air nggih konsumsi masyarakat niku nggih.
Jadi men masyarakat kene iki konsumsine air yo nganggo nggon air sumber sing saka kali nggih nggih. Disanyo para nyang omah. Men, keraton terbengkalai ding ini gon anu kayak Karang Tengah kayak ternyata ki dijarne mergone apa yo nunggu surat izin saka pemerintah lagi digoleki surat makane di terbengkalekan supaya ne yo ben ora dinggo hal-hal sing aneh-aneh kuwi pemen infone tadi langsung wae diundi sing keraton dek wingi stop pemenangi Nuni Nurniyati teman-teman, teman ya, bangunan semegah itu terbengkalai. Ayo dinas terkait semangat membangunkan pariwisata atau mengembangkan pariwisata atau gandeng pihak swasta. Oke, wis dipikirkan, wis tenang we. Komen ikuti terus acara Wonogiri. Selamat untuk kaosnya sudah silakan konfirmasi ke nomor bawah ini. Nah, jersey Wonogiri kuwi disponsori oleh PT Regasport Industri Indonesia. Nah, aku ini pengen jadi reseller langsung gue yang link ngisor iki deskripsi pengen gue iso untuk mobil motor HP duit uang tunai gitu. Nek gue tuku jersey gue untuk kesempatan untuk HP terate bulan iki yo Maret akhir Maret terakhir pengen gue iso kesempatan untuk HP iPhone XR karo uang tunai mantep lah langsung gue yang link ngisor di deskripsi men. Wes ngono lanjut men nonton lele ini gede-gede. Jadi sing nenggo niki ngoten masuke baik nggih Mbak. Ganggune kuwi ganggu aku, kuwi bakalan tak ganggu bener. Kuwi aja rusak alam. Heeh, rusak alam. Rusak alam. Mulane mungkin aja sing diwit, sing diwit. Nah, kita itu hidup di dunia ini bergampingan. Ya benar. Ora iso dipungkiri yo hal-hal kuwi itu mesti tetep ono. Jadi sing penting ide ora ganggu. Emang derajatnya lebih tinggi manusia. Tapi opo ramah sadrajat yo kowe ganggu aku tetep kowe tak ganggu wis ngono. Nah, kanca-kanca Wonogiren sing nonton Wonogiren nek nyang Purwantara nggon daerah pun Pak Giting Jati. Giting Jatisari. Jasari. Purwantara nek kowe nyang kali sing akeh lele-lele kene iki. Aja sekali-kali kowe njikuk. Nah, dadi kesimpulane tetap jaga alam Wonogiri, mergo Wonogiri banyak potensi wisata nih. Suatu saat mudah-mudahan ini menjadi wisata nggih, Dik. Yeah. Diperhatikan pemerintah. Oke, pemerintah Purwantara silakan datang ke sini berkunjung, dilihat opo sih? Lele ini kok opo sih? Ngono. Dadi kene nggo wisata lele, kowe iso nggo jalan-jalan ngono ya. Nah, men wis ngono. Pamen nek yang Purwantara mampir ini nonton lele gede-gede wis. Ning Biting. Biting, oke. Saya Jonan Dugren, Presiden Wonogiren. Aku Rina Vanessa. Saya Kempleng, Kang Wonogiren. Kalih Pak Marni. Pak Marni, ngawen. Wis ngono ya, matur nuwun. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share video ini. Mana nih man, nonton Wonogiren, man? Guys, berisik, bubar.